Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi ala ihsanih wa syukru lahu ala taufiqihi wa amtinanih. Wa asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah ta'ziman li sya'nih wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh ad-da'i ila ridwanih. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa ikhwanih. Bapak Ibu, hafizakumullah, jamaah kajian Ahad pagi ingkang dipunmuliakan dening Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita panjataken syukur kita dumateng Allah Subhanahu wa taala atas sedaya nikmat ingkang Allah paringaken dumateng Allah panjenengan sami. Katitik wonten ing enjang menika alhamdulillah kita saged makempal manunggal wonten ing majelis ilmu punika. Mugi-mugi Allah Subhanahu wa taala terus tambah hidayah kita sehingga kita terus melakukan perubahan-perubahan dumateng perkawis-perkawis ingkang langkung sae malih. Salawat salam kita aturkan dumateng uswah hasanah kita baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ugi dumateng para keluarganipun, para sahabatipun, para a'immatul huda minas salafi wal khalaf wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Jamaah sekalian, hafizakumullah, kita lajengaken insyaallah kajian kita wonten ing kepanggihan berapa bulan yang lalu sebelum Ramadan Ramadan, Syawal, terus Dzulqa'dah, Dzulhijjah niki pun Muharram nggih. Pun Muharram pun wis entek sakniki Muharram nggih, pun telas ning Muharram, Bu. Telas, pun mulai jagong malih. Pun mulai enten jagong malih nek wingi kan sesasi Muharram niku kan aman dompete. Ora ana wong jagong enten. Sakniki pun Safar ya, berarti pun masyaallah 5 ya, setengah tahun ingkang kepengker masyaallah nggih. Nah, Bapak Ibu sekalian hafizakumullah, insyaallah kajian kita inggih menika tentang al-usul ats-tsalatsah utawi ingkang biasa disebut dengan 3 prinsip utama nggih. Mangke ugi enten napa qawaidul arba nggih, 4 kaidah untuk memahami tauhid dan syirik, insyaallah mangke kita bahas. Jamaah sekalian hafizah ingkang dipunmuliakan dening Allah Subhanahu wa taala, saderengipun kita lajeng kita murajaah langkung rumiyin. Qala rahimahullah, ya Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah, beliau ngendika rahimakallahu annahu yajibu alaina ta'alluma arba' masail. Beliau mengatakan enten sekawan hal nggih ingkang merupakan kewajiban setiap muslim. Nggih, wajib ing antase setiap muslim mempelajari sekawan hal. Niki kula murojaah secara cepat mawon niki pun kita bahas riyen. Napa sekawan hal menika ingkang setunggal inggih menika al-ula al-ilm. Ingkang setunggal inggih menika ilmu. Nggih. Terus kewajiban ingkang setunggal niku napa? Kewajiban untuk berilmu. Berarti kewajiban untuk menuntut ilmu. Jamaah sekalian hafizakumullah, kula tambahaken sekedhik kenapa keng napa kita niku kedah menuntut ilmu. Karena dengan ilmu niku akan menjadikan perilaku seseorang dados langkung sae. Ucapanipun, perbuatanipun. Segawan niku lho, Bu. Pak, preso segawan nggih. Anjing. Cincah nom-nom sakniki segawan kuwi ora ngerti. Segawon niku nek jenengan enten tiyang gadah segawon, konen dididik, dilatih, diajari, disekolahke ngaten.
Pancen enten pelatihanipun, pelatihan jadi anjing pemburu. Anjing segawon sing wis dilatih di sekolahke mangke jenengan wong culke teng Tegal mriku bali mbeto pitik alas. Pitik alase mangke halal napa haram kagem jenengan? Halal. Ning segawon sing ra sekolah, segawon sing ratu dididik, gerto diumbar macam niku, bali nyekel pitik alas gawa bali kek jenengan halal napa haram? Haram. Lho nun sewu. Anjing niku lho. Segawon niku lho. Nek sing terdidik karo sing ora terdidik, hasil tangkapannya niku berbeda. Segawon sing terdidik, terlatih jadi segawon pemburu, tangkapanipun halal, culke bismillah. Oleh kijang, oleh menjangan go bali halal. Ning sing segawon sing ora tau sekolah, ora tau dididik, ora tau dilatih, arek nyekel apa mawon hukumipun apa? Haram. Niku segawon apa malih menungso ngoten. Ingkang kalih ilmu niku mangke ajeng saged ndadosaken eksistensi manusia, mempertahankan kemanusiaan manusia ngoten. Kula wangsuli ilmu niku mangke saged ndadosaken eksistensi napa utawi memanusiakan manusia. Sebab non sewu karena boten duwe ilmu, jauh dari ilmu Quran, ilmu sunnah, ilmu agama. Nun sewu, saniki kathah tiyang sing prilakune niku kaya kewan ngeten. Makanya Imam Hasan Al-Basri beliau ngendika, laulal ilmu lakana nasukal bahaim, nek ora krana ilmu menungso ki prilakune kaya kewan. Lho saniki Masya Allah, aten nggih. Roh pelaku napa prilakune menungso niku megahi. Lho nggih. Prilakune iki isih luwih alus wedhus timbang menungso sing ora berilmu saniki niku. Prilakune niku isih rada santun sapi tinimbang menungso sing ora berilmu saniki niku. Makanya orang berilmu niku belajar niku adalah untuk menjaga mempertahankan apa wau eksistensi kemanusiaan ben awake dhewe iki tetep dadi menungso ngoten lho Pak Bu. Karena nek wong niku pun adoh saka ilmu, adoh saka iman, prilakune niku kadang-kadang luwih kewan tinimbang kewan ngoten. Nah, lajeng ilmu tentang babagan napa ingkang wajib dipelajari niku angka setunggal inggih menika tentang mengenal Allah, ma'rifatullah, kenalan datang Allah. Sapa to pangeran kita, sinten to Allah niku? Sinten tiyang ingkang boten kenal datang Allah kanthi pengenalan ingkang leres niku mangke berpotensi terjatuh wonten ing kemusyrikan. Sebab mengenal Allah niku bukan hanya semata-mata kenal Allah sebagai sebagai pencipta, Allah pemberi rezeki, Allah sing ngatur urip mati mboten. Nek ger sekedar ngeten niku wong kafir Quraisy niku do percaya kabeh. Abu Lahab, Abu Jahal, CS niku ya do kenal kalih Allah. Ingkang nomor kalih ma'rifatur Rasul, mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ilmu sing wajib niku pertama mengenal Allah, nomor kalih mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu pun kenal Rasulullah napa dereng? Bangeten, karo nabine dhewe ora kenal. Nggih. Tak kon nyebutke jenengane Rasulullah niku kathah sing ora ngerti. Ngertine ya ger Muhammad tok niku tok. Garwane pinten? Ora ngerti. Putrane pinten? Ora roh. Lho niku nabi kita lho. Nah. Ingkang angka 3 nggih menika ma'rifatu dinil Islam, mengenal agama Islam bil adillah, dengan dalil-dalilnya. Niku ilmu sing pakok. Riyen kula matur, Pak Ustadz kenging napa sing wajib dipelajari ilmu kok 3 niku nun sewu. Niki nek carane mbiyen awake iki ambak sekolah niku Bu, nek ajeng
ujian kan sok awake iki ambak seneng to nek angsal kisi-kisi saking Pak Guru kita. Kisi-kisi ujian. Lah niki niku kisi-kisi ujian ting ujian terakhir gesang kita mangke ting alam kubur niku mangke pitakanipun tentang babagan 3 niki. Sehingga ngendikan Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab nek ditakoni kenapa usul salasah 3 prinsip pokok sing kudu dingerteni menungso niku 3 niki. Mergo 3 niki benjang sing ajeng ditakoni teng alam kubur. Benjang teng alam kubur niku ora ditakoni kendaraane napa, Bu. Benjang teng alam kubur niku ora ditakoni omahe gedunge tingkat pira. Benjang teng alam kubur niku ora ditakoni anake pira, bojone pira mboten. Sing ditakoni 3 perkawis niki. Tentang Allah, tentang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tentang dinil Islam. Sinten sing kenal teng donya mangke saged jawab teng akhirat. Sapa wong sing ora kenal teng donya benjang teng akhirat mboten saged jawab pitakenan saking malaikat mungkar lan nakir menika. Niku setunggal. Kewajiban ingkang angka kalih nggih menika al-amalu bih. Kewajiban ingkang nomor kalih sak samunipun kita nggadahi ilmu, ngerti sithik-sithik ilmu niku kewajibanipun ngamalaken ilmu ingkang sampun kita pelajari damel napa kita ngaji niku. Nggih. Karena ilmu ingkang ilmu ingkang nafi' niku ilmu ingkang menghasilkan membuahkan amal soleh. Ngaji bendina ning prilakune mboten berubah, mboten saya caket dumateng Allah Subhanahu wa taala, niku berarti bukan ilmu, niku wawasan thaqafah dan tidak memberikan manfaat apapun buat pemiliknya. Karena ilmu yang bermanfaat niku ilmu ingkang melahirkan apa? Rasa takut kepada Allah, kemudian taat dumateng aturanipun Allah Subhanahu wa taala. Kewajiban ingkang angka 3 napa? Inggih menika ad-da'watu ilaih, mboten mandeg teng mriku. Kewajiban kita niku ora sing penting nek wis ngaji njur beramal rampung mboten, enten kewajiban salajengipun inggih menika berdakwah. Dakwah niku ajak-ajak. Jenengan niku rata-ratanipun sing rawuh teng mriki niku nek krungu istilah dakwah niku lak mesti sing dibayangke lak ceramah ngeten iki. Nggih napa mboten? Salah pemahaman ngeten niku. Dakwah niku bukan ceramah, dakwah niku pidato. Nek ceramah ngeten iki ora kabeh wong iso. Jenengan mungkin nek tak paksa kenteng mriku tak ngomong mesti iso ngompol paling. Ora kabeh wani, ora kabeh iso. Ning sing jenenge dakwah niku ajak-ajak. Dakwah niku napa? Ajak-ajak niku dakwah. Da'a yad'u dakwatan niku maknanya adalah an-nida, memanggil, menyeru, mengajak, menasihati dan lain sebagainya niku. Lah nek ger ajak-ajak, kadang-kadang kan yo dakwah aku ora iso ngomong, aku ki ngongkon dakwah ora kok ngomong. Wong sakniki wong bisu men iso dakwah lho Pak Bu. Percaya mboten? Wong bisu sakniki iso dakwah, nggo HP nih lho. Kan ora perlu ngomong, tinggal tekan sing penting jarine iso obah. Sing jenengan ajak niku jenengan kula tanglet Bapak Ibu kenalan rencang tangga jenengan sing wis ngaji karo sing urung ngaji akeh pundi. Bapak Ibu jenengan tanggane kanca kenalan jenengan sing urung salat karo sing salat wis tertib karo sing urung salat akeh sing ndi. Lah niku peluang dakwah niku teng mriku. Nek ger ngajak jenengan bapak-bapak nek teng sawah wolon kali wolon istilah mriki Mas. Rolasan. Nek jam kira-kira jam 09.00, jam 8 itu kali do ngetokke selepen niku. Lintingan niku kan ngobrol teng sawah niku. Nek ya istilah tembanggung niku jenenge wolon istilahnya. Nah, jam 8 maksudnya niku. Istirahat jam 8 dadi jam wolon. Kan kalian ngobrol tangga teng sawah kan saged to. Kang Lek, Pak De, Mas, jenengan pun ngaji dereng, dicek ngaji enten niku dakwah niku wonten niku. Dakwah niku mboten ceramah, dakwah niku bukan pidato, dakwah niku bukan sekedar khutbah Jumat, niku bagian kecil daripada dakwah. Tapi dakwah yang sing sejatosipun niku adalah ajak-ajak. Dan yang berpotensi untuk menjadikan mangke kajian Ahad pagi niku gedung niku saya kebak tekan ndur-ndur nggih jenengan niku, bukan ustaz-ustaz sing teng mriki. Nek kula kalau ustaz-ustaz sanes sing teng mriki niku jenenge taklim ngajar, sing ngejak, sing dakwah niku jenengan niku kudune ngoten. Ad-da'watu ilaih, nggih dakwah.
Kemudian ingkang salajengipun as-sabru 'alal adza fihi, sabar terhadap gangguan. Kudu dadi wong sing sabar. Mergo napa? Wong golek ilmu niku butuh kesabaran, ngamalke ilmu niku ya ora gampang, apa meneh dakwah. Niku sedaya pun membutuhkan kesabaran. Nek ora sabar ora bakalan berhasil. Tidak ada orang sukses tanpa kesabaran. Nggih, mboten enten wong sing sukses dalam hidupnya niku tanpa napa? Kesabaran. Sabar. Kenapa harus sabar? Mergo iki ambak niku ora ngerti menuntut ilmu mau sampai kapan. Jenengan ngaji Ahad pagi yang tadi kajen sampai kapan? Pensiunipun kapan Pak, Bu, Mbah? Kita ngamal ke ilmu niku sampai kapan? Pensiun kita kapan? Kita dakwah niku sampai kapan? Belajar, beramal, berdakwah niku masuk dalam bingkai yang namanya ibadah. Sementara Allah Subhanahu wa taala ngendika fa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yakin. Sembah Allah, beribadahlah kepada Allah sampai datangnya kematian. Terus pensiune wong ngaji, pensiune wong beramal, pensiune wong dakwah niku wis mati. Berarti nek wong sing leren ngaji, leren beramal, leren dakwah wis gebelet pengin ndang matiyo ben leren ling ibadah, ndang matiyo ben leren ling ngaji. Nek wis kesel ngaji ndang matiyo, lek wis kesel ngibadah ndang matiyo ben iso leren saka ngibadah. Nggih, Bu. Nggih monggo kersane jenengan. Kersa otomatis sakniki. Pun siap napa dereng? Dereng tak catet lho nggih. Sok tahun ngarep tak takoni meneh wis siap apa durung. Nggih. Nah, Taib jamaah sekalian hafizakumullah, wa dalil napa dalilipun? Dalilipun niku ngendikanipun Allah Subhanahu wa taala wonten surat Al-Asr. Syekh Muhammad bin Abdul Wahab jelasaken perkawis sekawan wanika niku sumberipun niku saking Quran surat Al-Asr ayat 1 ngantos ayat 3. A'udzubillahi minasyaitonirrajim wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladziina aamanu wa 'amilus solihati wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr. Ayat niki saking pendeke, saking gampangin jenengan ngantek supen. Kapan ling ngapalke surat Al-Asr? Ayo kapan Bapak Ibu ngapalke surat Al-Asr? Lali kabeh, yakin. Nah, Allah Subhanahu wa taala bersumpah wal asr. Allah Subhanahu wa taala bersumpah dengan atas nama waktu al-asr wa ad-dahr. Urusan babagan sumpah kagemipun Allah Subhanahu wa taala, Allah sumangga sak kersanipun Allah ajeng sumpah kanthi nama apapun boleh. Maka Allah Subhanahu wa taala banyak bersumpah dengan nama makhluknya. Wasyamsi wadduhaha wal qamari idza talaha. Wan ini ku sumpah sedayanipun. Wal fajr walayalin asyr wal adiyati dhabha. Niku sumpah semuanya. Kagem Allah, Allah ajeng sumpah dengan makhluknya atas nama makhluk apa? Itu terserah Allah. Tetapi kagem manusia, kagem kita sedaya boten pareng bersumpah kecuali atas nama Allah. Nek memang awake iki mbak kepepet dan kudu bersumpah niku hanya boleh bersumpah dengan nama Allah, tidak boleh dengan yang lainnya. Demi napa? Nggih, pun mboten saged terus. Wong mboten pareng kok malah dicontoni. Nek demi ya demi Allah, nggih. Bukan demi selain Allah. Taib jamaah sekalian hafizakumullah, kenapa ya Syekh Muhammad bin Abdul Wahab nyebataken tentang mekaten menika ayat salajengipun ngendikaken innal insana lafi khusr, bahwa sedaya menungso niku satosipun dalam keadaan merugi. Sinten kemawon, semua menungso niku rugi. Kemudian disifat dipun sebataken enten sekawan sifat tiang ingkang boten merugi. Sinten tiang menika? Pertama illal ladzina amanu, tiang ingkang beriman. Ingkang nomor kalih inggih menika wa amilus sholihat, tiang ingkang beramal soleh. Ingkang nomor 3 inggih menika wa tawassaw bil haq, tiang ingkang tansah menasehati dalam kebenaran. Wa tawassaw bis sabr, tiang ingkang tansah saling menasihati dalam bab kesabaran. Nggih. Mangke timbul muncul pertanyaan, enten sing sok tangelet. Lho Pak Ustad, teng surat Al-Asr niku dipun sebataken illal ladzina amanu. Wong sing ora rugi niku pertama wong sing beriman. Ning kok teng risalahipun Syekh Muhammad bin Abdul Wahab kok kewajiban pertama kok berilmu. Nek sing nomor loro cong nyambung
wa amilus illal ladina wa amilus sholihat. Yang nomor kali nomor beramal soleh. Sing nomor 3 cocok wa tawassaw bil haq dakwah. Sing nomor sekawan cocok wa tawassaw bis sabar kudu sabar. Cocok loro telu papat cocok. Ning sing ora cocok siji. Ting ayate disebutkan illal ladina amanu, wong pertama sing mboten rugine wong sing beriman. Ning kok Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab kok ngendikane kok sing pertama napa wau? Ilmu. Napa jawabanipun? Jawabanipun inggih menika seseorang niku mboten bakal ora mungkin dadi wong mukmin tanpa ilmu, mboten. Nggih. Tiang niku ora mungkin dados wong mukmin tanpa ilmu. Nek muslim mungkin. Wong kita niku sedaya dipun lahiraken dalam keadaan apa? Muslim, kullu mauludin yuladu alal fitrah. Sedaya bayi niku dilahirkan jebreng teng donya niki dalam keadaan fitrah niku artinya dalam keadaan Islam. Pramila nek kita niku pun dipun lahiraken dalam keadaan Islam, kita belajar supaya mangke kita grade kita niku meningkat. Jenengan sing PNS saka golongan sing paling rendah niku golongan apa, Mas? Ora ngerti ya nudu PNS ya gitu ya. Golongan yang paling rendah ini golongan apa? Pak John. A nggih. 1A. Terus ingkang sak nginggile malih golongan apa? B. Pun wis pokoke manut mawon. Nggih. Kita ning urip teng donya sing dadi PNS niku nek misalipun golongan sing paling rendah misalipun A misalipun. Terus pengen nanti golonganipun niku gridipun naik ke golongan B misalipun. Nggih, niku kala perlu enten uba rampenipun. Belajar. Kula niku kanca kuliah kula niku rata-rata nggih ngaten niku, wis do sepuh-sepuh padahal jane. Ngasih enten sing takon kula, "Ustaz napa jenengan PNS?" Mboten. Lho kok kuliah damel napa? Dadi dados dikira kula niku kuliah S2 niku dikira ajar damel golek sertifikasi ben golongan PNS kula niku munggah jadi. Aku ora butuh ya Mas. Kudu belajar. Kita nggih ngoten. Kita dipun lahiraken niku dalam keadaan Islam. Nek kita kembali wonten hadis Jibril alaihissalam, hadis yang kedua hadis Arba'in An-Nawawiyah niku dipun sebataken maratibuddin niku enten 3. Nggih. Tingkatan agama niku enten 3, sing paling rendah niku Islam, sak nginggilipun apa? Iman, sak nginggilipun malih apa? Ihsan. Seseorang saking Islam dugi iman mboten mungkin ajeng munggah dadi iman tanpa ilmu. Daten enten tiyang wong ngaku iman ning ra tau ngaji, ra tau belajar, ngapusi. Niku gerklaim semata, niku hanya pengakuan sepihak. Nggih. Nek ger ngaku niku gampang, wong Arab Badui riyen nggih pun nate sami ngaku ngoten niku kok. Qalatil a'rabu amanna kul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Wong Badui niku sami ngomong wonten ngarsanipun Rasulullah SAW, "Ya Rasulullah, saya sudah beriman." Kata Allah langsung turun ayat saking Allah negur Nabi Muhammad SAW, "Kandakna wa Muhammad lam tu'minu sorry yo, awakmu ki urung iman, walakin qulu aslamna." Ning sing pasti mangucapna aku wis Islam. Terus kenapa teng Al-Quran disebut ilal ladina amanu, ning Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab menyebutaken kewajiban pertama niku ilmu, karena tidak mungkin seseorang akan menjadi iman yang benar, iman yang kuat tanpa ilmu. Jenengan buktinipun apa? Jenengan tingali nun sewu, wong-wong Kristen sing do mlebu Islam niku wong bodhone napa wong pintere rata-ratanipun? Nggih, wong Kristen niku sing mantan-mantan Kristen, enten Ustaz Felix Siau, enten Ustazah Dewi sinten niku, enten niku sakniki Islami nyalip jenengan apa mboten? Nggih sak pole ora usah dijawab kula pun ngerti nggih kan. Kenapa mereka niku kok bisa seperti itu? Islami masyaallah cong tenan. Mergo mereka niku berislam karena dasar ilmu, duwe ilmune sik, paham sik ngoten lho Pak Bu. Nek awake dhewe kan mergo Islami kan turunan mawon. Alhamdulillah bapak simbok awake kiamat niku muslim muslimah, akhiripun kita lahir ugi dalam keadaan apa? Islam. Tapi nek para mantan-mantan pendeta niku karena dia mendapatkan ada keraguan dalam Injil, mendapatkan kebenaran dalam Islam dan lain sebagainya, yakin sih terhadap Islam, masuk Islam, masya Allah. Nyalip sing wis Islami 50 tahun, nyalip sing Islamis 70 tahun. Kenapa? Karena dari ilmu.
Nah, qala Asy-Syafi'i rahimahullah, Imam Asy-Syafi'i rahimahullah beliau ngendika, "Lau ma anzalallahu hujjatan ala khalqi illa hadhihi surah lakafathu." Kemudian Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab mengutip satu perkataan, perkataan Imam Asy-Syafi'i ingkang dipun sebataken dening Syekhul Islam Ibnu Taimiyah dalam kitab Al-Istiqamah. Imam Syafi'i ngendika, "Lau ma anzalallah sekintenipun Allah Subhanahu wa taala mboten ngedalaken, mboten nurunaken hujjah nggih ing antase menungso illa hadhi surah kejaba surat iki tok, surat Al-Asr tok, lakafathum pun cukup untuk panduan hidup menungso niku." Artine nek Allah niku mboten nurunke Quran 30 juz ger surat Al-Asr tok niku nek diamalke, diperhatikan, dipelajari kemudian diterapkan dalam kehidupan niku sampun cukup untuk menjadi panduan hidup menungso niku. Niku saking pentingipun surat napa? Al-Asr. Saking inggilipun kedudukan surat Al-Asr. Wa qala Al-Bukhari rahimahullah, lajeng Imam Bukhari rahimahullah beliau ngendika, wonten kitab Shahihul Bukhari beliau membuat satu judul bab. Judul bab itu apa? Babun al-ilmu qabla al-qawli wal amali. Bab ilmu sebelum ucapan dan perbuatan. Wad dalil qauluhu ta'ala fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambik. Dalilipun surat Muhammad ayat 19. Fa'lam mangertiya sira annahu la ilaha illallah bahwasanya mboten enten ilah ingkang berhak kejaba Allah, wastaghfir li dzambik lan sira kabeh padha njaluk sepura tumrap dosa-dosa sira. Jamaah sekalian hafizakumullah, boten ayat menika niku nedahaken tentang nggih dalil kewajiban berilmu sebelum kita beramal. Makanya enten pertanyaan menarik ngeten. Wau sing hadis ingkang dipun waosaken wau thalabul ilmi fardhatun ala kulli muslimin. Menuntut ilmu niku kewajiban setiap muslim. Sekarang pertanyaan kula Bapak Ibu, ilmu napa sing hukumipun niku fardu ain setiap muslim niku? Ilmu tentang napa Pak Bu? Quran. Domale. Nek dirinci sebutke setunggal kakean jenengan leng emot-emot kangelan susah. Kok idahipun mawon kula sebataken ngeten. Ilmu sing hukum mempelajarinya niku adalah fardu ain, niku adalah setiap ibadah dan muamalah yang akan kita kerjakan. Kula wangsuli. Ilmu sing hukume fardhu ain dipelajari setiap jiwa, setiap masing-masing kita niku inggih menika ilmu tentang ngibadah lan muamalah ingkang ajeng kita lampahi. Sinten tiyang wong muslim sing ajeng nglampahi bentuk ibadah napa kemawon, sing ajeng nglampahi bertransaksi muamalah napa kemawon niku wajib mempelajari ilmu sebelum mengamalkan hal-hal menika. Contonipun napa? Misalipun jenengan sakniki bulan napa jenengipun nggih Agustus, September mangke enten sing ajeng tindak umroh. Pramila jenengan sing benjang teng bulan September ajeng tindak umroh, dinten-dinten menika bulan menika hukumipun wajib fardhu ain belajar tentang umroh untuk kesempurnaan ibadah umroh jenengan. Terus sing dereng ajeng mangkat pripun Ustaz? Boleh belajar ning ora wajib, nek ora sinau tentang umroh mboten dosa. Nggih. Lah kita niki sakniki kathah ingkang sampun ngelampahi syariat-syariat Allah ning urung duwe ilmunipun. Kita kabeh wis wudu ning urung belajar fikih wudu. Makanya banyak terjadi kesalahan-kesalahan ingkang fatal. Niku enten riyen kula duwe pengajian ibu-ibu nek piyai kawan dosa enten 40 tuwih meh 50-an mungkin teng setunggal kampung mboten tak sebutke kampunge. Piyai ini nggih mboten rawuh kok Bu, tenang mawon. Niku nembe terungkap. Riyen pertama nek sok ngisi ngaji kula, pas nek pengajian kalih kula tak buka tanya jawab takon do ora gelem ana sing takon, isin sajae. Suatu saat kula ngongkon setri kula mik mbok kala-kala mik sing ngisi alhamdulillah gelem diisi oleh setri kula.
Pertemuan pertama niku jane wong wedok kan pinter ngobrol lho Pak nggih. Nek ngobrol kan nyetetet nenten niku. Cepet akrab lah, ora isin takoke kabeh. Akhire do curhat, takoke kabeh ternyata yang berikut terungkap Pak Bu. Baru terungkap ternyata hampir semuanya sejak dulu niku nek habis berhubungan suami istri maka dan ketika mau sholat mereka tidak mandi jinabat. Jadi nek bengi bar do bal-balan ki sok arek subuhane ger teko wudu tok ngoten. Ndung nggih, ngate lu ustadzah terus pripun? Ana sing duwe anak 4, ana sing anake 5, ana sing wis duwe putu njajal. Terus piye njajal? Lho niki terjadi. Kenapa? Karena awake iki ambak niku Islam lahir wis dalam keadaan Islam, wong tua kita salat ya teko melok salat tanpa belajar orang ngerti ilmunipun. Fatal. Maka pasti kita pastikan setiap kita niku aja ngelampai bentuk ibadah napa kemawon kita niku belajar riyen akeh ilmune tentang niku pripun. Salat kita belajar fikih salat. Jenengan sing sok dadi muadzin belajar tentang fikih adzan. Nggih. Jenengan sing dadi imam masjid belajar tentang fikih imamah. Nggih. Sakniki do ora nggateke ilmu tentang adzan misalipun adzan napa qomat niku saiki sing dadi patokan jam digital nggih napa mboten? Sehingga kathah teng masjid-masjid angger jamis muni tet ngenten niku wis wayahe qomat, muadzine teko qomat, ngadeg qomat kok gak bingung, toleh sapa sing arep dadi imam. Kapokmu dhewe urung ana sing ngongkon kok qomat. Padahal kudune sunahipun niku nek waktu sholat niku pacar tanggung jawab muadzin dia kudu jaga waktu niku. Tapi iqomah niku wenange imam. Nggih, terus muadzin niku manut kali imam nek wis dijawel kali imame Mas, qomat, gek qomat nek derek nggih jangan. Nggih, misal niku salah setunggal contoh kemawon. Niku babakan ibadah intinipun dalilipun napa? Dalilipun banyak untuk disebutkan fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir lidzambik. Kalimat fa'lam niku maknanipun adalah ta'alam, belajarlah sebelum kita berucap, sebelum kita berbuat. Al ilmu imamun wal amalu tabi'uhu. Ilmu niku imam dan amal niku adalah makmumnya. Niku babakan ibadah. Ingkang nomor kali muamalah. Napa babagan muamalah niku misalipun termasuk muamalah niku utang. Oh kula takon sakniki sing rawuh teng mriki sing ora tahu terlibat transaksi utang piutang sinten angkat tangan. Siji loro. Lho utang piutang niku ora mesti kudu utang lho Pak Bu. Ngutangi niku nggih sami. Lho kan pertanyaan saya kan piutang sing jenenge piutang niku ya ngutangi ya utang ning ketoke nek tak terawang niku akeh sing ngutang ngoten. Ketok kok wajah-wajah ndek utang niku. Nggih. Nun sewu sedaya kita mboten enten sing mboten nate terlibat transaksi utang piutang. Pertanyaanipun nate dereng jenengan belajar tentang fikih utang piutang. Wah, aku alhamdulillah. Ya, jujur niku mujur. Loh niki fakta. Padahal kudunipun kita belajar tentang napa kita pun transaksi utang piutang niki babagan muamalah ning diatur teng Al-Qur'an. Akhir surat Al-Baqarah niku halaman sebelum terakhir niku. Niku ayat terpanjang di dunia niku. Sak halaman niku isine gertok sak ayat niku panggantikan babagan apa? Utang piutang. Cobi. Malih termasuk napa jenengipun muamalah kredit. Ya, sing pun nate kredit sinten? Kabeh wong kula krungu motore jenengan angger diserater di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 d
termasuk babagan muamalah. Bukan ibadah, niku muamalah. Lho saiki apa dikreditke, HP dikreditke,
laptop dikreditke, lah wong nikah ya ana sing kredit. Nggih. Bimaharin kreditin gitu. Dengan mahar secara kredit gitu. Kredit niku muamalah, jenengan kula yakin sebagian besar niku mayoritasipun kae motore ketoke tak sawang wong kan enten tiba enten kodene Pak. Nek pengen ngerti motor niku tuku cash napa kreditan niku ternyata ditinggali ting plat nomor ini kok. Iki tak delok niku kreditan kabeh kecuali nggen kula sing mboten. Lah nggih wong niku senes motor kula kok niku inventaris negara gitu. Kita kudu belajar fikih kredit terlebih dahulu. Kenapa? Kalau tidak, mangke kita khawatirkan ternyata kredit yang jenengan ikut di dalamnya itu ada unsur ribanya, ngeten lho Pak Bu. Kita golek utangan teng bank niku kudu takon sik dipelajari secara fikihipun. Riba ora iki? Kredit nggih ngoten, aku kreditku ki riba apa ora? Lho nek ngasek kita niku kredit ternyata nek mergo enten ribanipun niku sing cilaka sinten? Wong urusan riba niku sing kena bahayanipun bukan hanya pemakan ribanya, tapi yang memberikan riba niku melek dosanipun. Dalam babagan riba niku sing terlibat mangke pihak tiga. Pertama akiluhu sing mangan riba, mukiluhu sing ngekei riba, wakatibuhu lan pencatatnya. Nggih. Niku harus ada napa? Nggih. Nggih, makanya perlu nanti nggih kajian Ahad pagi niki sekali-kali diundang misalnya Ahad spesial khusus napa jenenge kajian fikih kredit. Nggih. Lho sakniki wis kabeh-kabeh di kredit penak banget sakniki niku. Nek riyen zaman alite kula niku nek wong pengen duwe sepeda motor kan kudu adol sawah Tegal Pak nggih. Ora adol Tegal ora ndek motor. Lah sakniki niku lho modal 300.000 motor Bali nggawa motor anyar. Lah modal dengkul mawon saged sakniki. Sing penting mangkat nggo fotokopi KTP Bali nggo motor anyar. Ning niku wae anggere di starter pagi-pagi niku unyine pripun kok? Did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  ngeten. Ngelingaken jenengan niku to elingo ngeten. Wayahe ngangsur. Tep kita kembali. Fa'lam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dzambik kata Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab fa bada'a bil ilmi qabla al qawli wal amal. Syekh Imam Bukhari rahimahullah beliau memulai kewajiban ilmu itu sebelum napa wau? Sebelum beramal. Karena ketika seseorang niku beramal tapi tanpa didasarkan pada ilmu ya, dikhawatirkan ya bahkan akan berpotensi terjadinya apa? Kesalahan-kesalahan. Pun niki setunggal bab sampun rampung kita lajengaken. I'lam rahimakallah, ketahuilah semoga Allah merahmatimu. Niki mengintikan Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab niki doa dari beliau kepada para penuntut ilmu, kepada para pengkaji kitab-kitabnya didoakan oleh beliau, mudah-mudahan Allah merahmati kita. Yajibu ala kulli muslimin wa muslimatin ta'alluma thalatha hadhil masail wal amalu bihin. Kemudian muqaddimah wau niku nembe rampung muqaddimah pertama, muqaddimah yang kedua beliau mengatakan nggih wajib atas setiap muslim lan muslimah mengkaji, mempelajari 3 perkara. Wal amalu bihin dan mengamalkannya. Ingkang pertama annallaha khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamalan bal arsala ilaina rasula faman ata'ahu dakhalal jannah wa man asahu dakhalan nar wad dalil qaulu ta'ala inna arsalna ilaikum rasulan syahidan alaikum kama arsalna ila fir'auna rasula fa asa fir'aunu rasula fa akhadnahum akhdan wabila. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kullu ummati yadkhulunal jannah illa man aba. Qalu wa man ya'ba ya Rasulullah? Man ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad ya'ba. Lajeng Syekh Muhammad bin Abdul Wahhab ugi nyebataken kita kedah mempelajari tentang 3 perkara. Ya niki perincian nggih, satupun merupakan perincian dari napa?
poin-poin bab-bab saderengipun. Napa 3 perkara niku? Pertama inggih menika kita harus mempelajari annallaha khalaqana wa razaqana wa lam yatrukna hamalan. Allah niku sampun nyipta kita, sampun paring rezeki dumateng kita lan Allah mboten meninggalkan begitu saja. Artosipun penciptaan kehidupan menungso niku bukan suatu hal ingkang sia-sia, tetapi enten maksud dan tujuannya. Kita dipun cipta dening Allah nggak ada tujuan supados kita ngibadah datang Allah. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Niku Allah yo tanggung jawab. Tanggung jawabnya Allah napa? Tanggung jawab Allah kita niku kon ngibadah ning lak ora ngerti tata cara ngibadah pripun, maka bentuk tanggung jawabipun Allah Subhanahu wa taala supaya bendo ngerti tata cara ibadah. Bal arsalna ilaihim rasula. Diutuslah para rasul. Walaqad ba'atna fi kulli ummati rasula, dan sungguh kami telah utus pada setiap umat niku seorang rasul. Mulai Nuh alaihissalam sampai baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, setiap umat niku enten rasulipun. Mangke sing paling akeh rasul lan nabi nipun niku wong Bani Israel. Wong Bani Israel pancen wong terkenal ngeyelan. Nggih, paling ngeyelan. Dugi sepriki niku wong paling ngeyelan, wong Yahudi niku. Terus Allah Syekh Muhammad bin Abdul Wahab nyebataken ngemutaken dumateng kita bilih Allah Subhanahu wa taala sampun cipta kita. Kita dipun paringi fasilitas, dipun paringi rezeki, senajan mungkin secara takaran beda-beda ora ana sing padha. Ning yakin Bapak Ibu, Allah niku menjamin rezeki kita apa yang kita butuhkan, bukan apa yang kita inginkan. Yang dijamin oleh Allah adalah kebutuhan, bukan keinginan. Niku sing sok ndadekke menungso do delewer niku mergo ngeten niku, Pak. Asli niku sing dioyak niku keinginan, bukan kebutuhan. Yakin nek sing jenenge kebutuhan pasti akan di-cover oleh Allah Subhanahu wa taala. Dicukupi dening Allah. Nek keinginan mboten. Rumah griya niku nek berdasarkan kebutuhan niku kan sing penting panas ora kepanasan, udan ora kudanan, ora ketok sekon jaba, tertutup rapat. Niku kebutuhan. Ning lantai di keramik, tembok di keramik, kayak macam-macam niku kebutuhan apa keinginan? Sing sakniki dereng keturutan niku kebutuhan apa keinginan, Pak Bu? Alhamdulillah, do sadar tiba ya. Makanya penting kita niku, masya Allah, kalau sering nek ngemutaken tiang-tiang ngeten. Tiang ingkang kemudian napa jauh saking agamanipun Allah, jauh saking Islam, ora kober ngaji, ora kober salat. Niku nun sewu biasane disibukkan oleh urusan napa Pak Bu? Urusan donya napa urusan akhirat? Oh nggih. Padahal nek mikir urusan donya lak jane lak gampang ya. Mang jenengan tingali tangga tepalen jenengan kiwa tengene jenengan niku mang tadaburi, mang pelajari. Enten apa mboten? Sing awet cilik, awet nom-noman nyambut gawe awan bengi sikil gendas-ndas ge sikil ning tekan matine ora sugih. Enten mboten Pak Bu? Sing rawon niku napa nggih enten ngasek tuwa nyambut gawe bendina seperon ya ora sugih. Nek nyuwun setunggal maju mriki napa angsal Pak Bu? Damel contoh kaya apa rejengane ning model niku. Lho gampang mawon dipenggalih. Iya aku ke golek donya seprono seprene nggak nglalekke ngibadah wong tekan saiki ya donya ora kecekel njur ora tak ke apa. Niku nek istilah Ustaz Abu Bakar Ba'asir niku wong sing cilaka mencit, wong sing ngeten niku. Neng donyane rekoso, engko neng akhiratipun ugi langkung rekoso naudzubillah. Bal arsala ilaina rasula, bahkan Allah Subhanahu wa taala ngutus rasul dumateng kita, faman ata'ahu dakhalal jannah wa man asahu dakhalan nar. Lajeng Allah Subhanahu wa taala utus seorang rasul di tengah-tengah umat niki, sinten tiyang ingkang mentaati rasul dakhalal jannah, maka dia akan masuk surga. Barang siapa yang menyelisih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia akan masuk neraka. Maka baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam paring dawuh kabeh umatku ki bakal mlebu surga. Kabeh umatku ki bakal mlebu surga, kejaba sing emoh, kecuali yang enggan. Sinten yang ingkang enggan niku ya Rasulullah?
faman ata'ani dakhalal jannah wa man asani faqad aba. Sapa wonge sing taat marang aku mlebu surga, sing ora taat berarti enggan emoh wegah mlebu surga. Kuncinya apa? Taat datang baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sekedhik malih nggih. Tsanian ingkang nomor kalih annallaha la yarda an yusyraka ma'ahu ahadun fi ibadatihi la malakun muqarrabun wala nabiyyun mursalun. Kewajiban ingkang nomor kalih ingkang kedah kita pelajari, kita kaji niku inggih menika bilih Allah Subhanahu wa taala mboten ridho nek disekutokke dalam ngibadah. Nggih. Allah mboten ridho nek disekutokaken dalam ngibadah. Pramila perbuatan syirik niku dipun sebat dening Allah sebagai kedzaliman. Innasyirka la dzulmun adzim. Syirik niku adalah kedzaliman sing paling ageng. Syirik dzalim niku napa to? Dzalim niku adalah wad'u syai' ala ghairi makanihi atau fi ghairi maudhi'ihi. Meletakkan sesuatu yang tidak pada tempatnya niku zalim. Zalim niku meletakkan sesuatu yang tidak pada tempatnya. Ibadah niku kudune kita tujuaken datang Allah Subhanahu wa taala. Ning kemudian ditujuaken dumateng saklintune Allah niku zalim. Babagan tauhid, babagan iman niku mboten sekedar kita tepang kenal Allah, Allah sebagai pencipta Allah, bukan. Nek kenal Allah, Allah sing menciptakan, Allah sing paring rezeki, Allah sing napa-napa niku Abu Lahab, Abu Jahal, CS niku yodo kenal. Kok aja dikira Abu Lahab, Abu Jahal niku mboten kenal Allah lho Pak Bu. Abu Lahab, Abu Jahal niku kenal Allah sedaya. Buktine napa? Buktinipun tiang Quraisy niku nek pas haji umroh kali udoh niku le talbiyah napa? Labbaik Allahumma labbaik. Loh mereka talbiyahipun niku nggih pakai labbaik mangke meskipun di akhirnya nanti ada tambahan talbiyahipun yang mengandung kemusyrikan datang Allah Subhanahu wa taala. Ning secara umumipun talbiyahipun niku adalah mengatakan labbaik Allahumma labbaik, artosipun apa? Ya Allah, kami penuhi panggilanmu ya Allah cobi. Terus orang mengatakan orang kafir Quraisy gak kenal Allah niku kleru, salah. Orang kafir Quraisy niku mungkin lebih kenal Allah tinimbang awake iki amba. Lantas kenapa mereka sampai terjadi perang Badar, perang Uhud, perang Khandaq karena napa berperang dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam padahal mereka kenal Allah? Bahkan Abu Jahal niku pas perang Badar niku ndonga, ya Allah, lho, ndonga ya Allah lho. Lah sakniki kepala wong Islam ana sing ndonga niku ya fulan karo njaluk sing wong mati. Nah, Abu Jahal niku panjenengan waos teng sirah nabawiyah niku pas perang Badar niku Abu Jahal niku le ndonga niku ya Allah, hancurkanlah mereka yang telah memutus silaturahim katanya gitu. Terus mereka niku menuduh Nabi Muhammad SAW dan para pengikutnya itu sudah memutus silaturahim. Didoakan oleh Abu Lahab. Abu Jahal bukan Abu Lahab nun sewu, Abu Jahal. Lah, lantas kenapa mereka menjadi syirik? Iya, karena mereka hanya meyakini Allah dalam bab rububiyah, tauhid rububiyah, ning boten meyakini dalam tauhid uluhiyah. Mereka percaya Allah sing nyipta, Allah sing paring rezeki, Allah niki, ning mereka ngibadah nyembah karo berhala. Mangke dibahas wonten ing risalah judulipun Qawaidul Arba', 4 pondasi memahami tauhid dan syirikmu, masya Allah. Jelas sekali saya Muhammad bin Abdul Wahab menjelaskan tentang hakikat tauhid lan hakikat syirik menika. Ingkang sakniki samar. Mboten patek jelas di kalangan umat Islam kita. Nganggepe sing jenis syirik niku ya ger nyembah patung, bukan. Terakhir ingkang angka 3 man atau ar-rasul wa wahhadallah. Perkawis nomor 3 ingkang kedah kita pelajari inggih menika bilih sinten tiyang ingkang mentaati Rasul sallallahu alaihi wasallam wa wahhadallah dan mengesakan Allah, la yajuzu lahum walatan man hadallahu wa rasulah walau kana aqrabu qaribin.
Sinten tiyang ingkang sampun taat dhateng Rasul sallallahu alaihi wasallam lan mengesakan Allah lan bertauhid, tiyang ingkang sampun mengkaten menika boten pareng menjadikan musuh-musuh Allah, musuh-musuh Rasulullah sebagai walinya. Terus tentang babagan kebencian, kecintaan, loyalitas, anti loyalitas niku dibahas teng agami kita niku termasuk ranah babagan akidah. Boten pareng menjadikan pemimpin saking gulungan orang-orang kafir. Haram. Nggih. Meskipun arek soleh kok soleh, wong kafir kok soleh. Warak wapike kaya apa? Nggih, nek kafir tetep tidak boleh diangkat jadi pimpinan. Niku kula mboten kampanye, mboten enten pesanan sponsor. Nggih. Ayatipun jelas, ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidul yahuda wan nasara auliya. Wong-wong kang padha iman, nek kita ngaku dadi wong iman, aja dadekke wong Yahudi, aja dadekke wong Nasrani sebagai pemimpin. Bahkan dadosaken sebagai teman akrab mawon boten pareng. Ya ayyuhalladzina amanu la tattakhidhu bitonatan min dunikum la ya'lunakum khabala. Jangan kalian jadikan wong kafir selain muslim sebagai teman akrab. Tidak boleh menjadikan orang kafir sebagai apa? Bestiannya. Besti-bestian orang wong kafir. Kenapa dilarang? Karena di dalam Al-Quran banyak Allah Subhanahu Wa Taala mengkabarkan tentang perilaku orang kafir niku nun sewu. Allah Subhanahu Wa Taala nyebatakan walan tardo angkal yahudu walan nasoro hatta tattabi'a millatahum. Wong kafir niku wong Yahudi, wong Nasrani niku ora bakalan ridho Pak kali wong Islam niku, ora bakalan. Jenengan saiki arek percaya karo wong-wong kae apa percaya kali Al-Qur'an, monggo terserah pilihan jenengan. Ayat sanasipun nyebataken waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawaa. Sungguh mereka itu sangat menginginkan kekafiran kalian sebagaimana mereka kafir supaya sama antara kalian dengan mereka. Wala yazaluna yuqatilunakum hatta yaruddukum an dinikum in istata'u. Mereka niku tidak akan pernah henti-hentinya untuk memerangi kalian. Nek sekiranya mereka mampu. Wong kafir niku sifatipun ngeten niku. Nek kula nek mbok sakniki arek ketoke ana wong kafir sok sungkukan mlebu metu masjid ngeten niku, aku tetep ki wong elek niku wong kafir kok. Kula lebih percaya kalih Quran. Loh, tapi ngekei bantuan, bantuan pirang atus sewu mengalahke karo keyakinan kita dumateng Al-Qur'an. Nggih. Mosok hanya karena untuk bantuan bantuan dikeke gedung iki akhirnya menganulir Al-Qur'an. Al-Qur'an pun jelas. Jamaah sekalian hafizakumullah, terus niku kewajiban sak sampunipun tiyang niku iman datang Rasulullah, taat dumateng Rasulullah, mentauhidkannya, maka tidak boleh menjadikan orang non muslim niku sebagai wali walau kana aqrabu qaribin, senajan niku keluarga dekat. Senajan niku napa keluarga dekat niku mangke sing dipun wastani dengan napa al-wala wal bara. Nggih, terus kudu jelas pemisahanipun wong Islam niku kali wong kafir pripun. Bahkan nek kita kembali ting definisi Islam niku napa ta, Pak? Definisi Islam niku jelas sekali. Definisi Islam niku adalah al-istislamu lillahi bitauhid. Islam niku adalah pasrah bongkoan datang Allah dengan mengesahkan Allah dalam beribadah. Wal inqiyadu lahu bitta'ah, dan taat kepada Allah dengan melaksanakan ketaatan, melaksanakan perintahnya, menjauhi larangannya. Yang ketiga apa? Wal bara'atu minasyirki wa ahli, dan berlepas diri dari orang musyrik, dari orang syirik dan para pelaku-pelaku kesyirikan. Niku Islam. Mekaten Bapak Ibu sekalian hafizakumullah, insyaallah
nggih benjang kapan-kapan bulan ngajeng insyaallah kita lajengaken malih pembahasan kita tasih wonten ing babagan al-usul at-tsalatsah nggih mudah-mudahan nggih menika menjadi ilmu ingkang nafi' kagem kula panjenengan sami kurang langkungipun nyuwun pamunten enten resipun saking Allah Subhanahu wa taala enten lepatipun saking pribadi kula kiambak mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala paring pangapunten dumateng kula panjenengan sami wallahu taala bisawab. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi washabihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukron jazakallah dumateng Ustaz Sarkun